Mau enak nek ora. WhatsApp yo dolanan cah cilik-cilik jaman lodok set. Wis no kene aku nek nganggo kostum ini berarti eksperimen. Kaya profesor iku Mister Profesor. Nah, ngono dhewek tak gawe eksperimen lur. Wis ngono iki basane dhewek lho. Jadi ora usah gawe no ada-ada ya. Saiki aku ngene iki keringetan rodok. Gerah ngono enake gawe eksperimen opo ya. Piye nggo ngono nggih jus semangka Jus semangka iki mestine iki nggunakno semangka sik. Wah seger niki jikik. Wow, mantap. Iki tujuane gawe jus iki berarti di kulkas iku pirang jam. Sedina sungi. Nek ngono aku butuhno blender. Ono kene ya ono. Apa iki jenenge? Blender. Profesor kok lali iki jenenge blender. Wis ora basa-basi. Yo, tak cupe. Gaduk. Wah. Njaluk ngupgrade iki. Jane tak upgrade sing anyar. Nah, ngene iki wis upgrade-an anyar. Kenek saiki tambah gede, tambah enak. Tambah reget. Pinci. Wah, profesor bingung. Kemruntuh ora ngejus kita ban. Yesus. Parah. Wes golek liyane wae. Iki terus profesor dikei ngene iki. Gunane opo? Pengejus dikei ngene. Wah, iki sing bener to ora profesor dikei ngene. Iki kon ngapakno iki terusan. Eksperimen jus semangka kayak ngene. Era masuk wis. Kenek. Tapi kita ganti sik mestine. Ganti sing luwes santai. Nah iki sing bener. Profesor nek dikei ngene iki, wah dadi jus ngene iki ae. Fungsine piye kok eksperimen? Mosok tugel ngene. Tugel terus gawe blender. Oh iya bur mang kene. Hop, aku tak ngluruk sih. Ya, oleh ya. Kaya YouTubers liyane. Profesor jane kaya ngono wis kena lanjut diapaan ya. Oh iya, tes. Bose. Oh, gaduk. Oh, ya. Nah, iki diukur teori Profesor D ya. Siap. Kita lanjut. Lho, dadine saiki kaya iki yo. Iki yo ngetok iki ora sembarangan yo. Padha to, lho. Padha. Iki ukurane sepadha semangka. Lho, wis ndek tujuane ape ngombe jus ngelak ndek. Gembrodoh ringete tapi aja bernasib kaya iki ya. Saki. Nek awakmu kaya iki yo gek wae cara wong dibutuhno pas lagi buta e. Tapi nek ora butuh ya tak buat kaya ngene. Wow, wis iki. Saiki sing tak butuhno iki. Nek dadi kok gek mah ya rugi awak riko-riko ya. Wong Jawa dhewe. Tak pasangi sih. Le, nang ngene ganti tapi jek dicolokno. Enak tapi nyolok ya. Aja putih sih. Wis. Masih wae. Gerakane Mas Pro.
Aduh, buka sih. Coba. Ya, siap. Iya, kenceng. Ribet ya wong jus iki. Blender gatuk kabel. Hanger nyolong gene dhewe. Jo kandakno mbuke, dome mbuke. Safety tenan, safety reading. Yes. Hasilnya kayak gini. Keren ya. Jarno mogok. Duh. Gembolongi. Ki wae keringetan koyo badukku. Wes aku butuh gladi. Buat sing adoh. No kene wae, buat no ngisor tuh. Ki kono iki. Kowe iki saiki sret. Bolongi rasa ombo-ombo. Bismillah nek nggoro. Duh. Lah, set ya. Pengorbanan nggih jus lho ala-ala profesor. Wow. Enak. Mantap. Duh. Kebersihan loh. Tisu. Yes. Duh. Kebersihan sebagian dari iman, ya. Jari Bapak Ustadz lan Ustadz Mbah. Wis pokoke mulak-malik wis. Iki pengorbanane nggih jus ngene iki lho. Wis to, pokoke iki sabar, nrimo, iki mesti ana hikmahe, mesti apik. Ora bakal benjani pokoke ya, kapan sabar. Ciku. Safety. Buat. Delok ini delok. Tak bure wae. Aja masih cepo. Hilang. Kita gelas rek. Mantap. Kita lihat bersama-sama. Oh. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Tanpa biji. Tapi ini ki tanpa biji piye yo? Kok konde kok tanpa biji? Yo, tanpa biji. Enak. Teksturnya ki kok semongko pada umumnya. Nonggonku saiki semongko luarang lur.
Sing rekam njaluk ora? Sing rekam wis mlet lho engko tak kekan. Butuh meneh wong ijek. Ngelak dhewe, ngelak. Bedil. Tes. Mantap. Duh. Yes, langsung gitu. Bismillah. Wow. Wah, yes, rak karo-karo. Mantap. Terontong lur. Sing nyuting melet-melet yo. Mantap. Alhamdulillah. Jadi amine videone eksperimen dino iki ya wis pokoke nek aku ngaku klambi iki berarti eksperimen. Mbah eksperimen iku pokoke sing aneh-aneh, ora kok sing zahir batin sing sae. Pokoke tapi bermanfaat no kene ya. Ilmu pendidikan lengkap no kene. Oke, matur suwun, aja lali subscribe, like, comment and share. Oke, siap. Lo sawan di pau enakne ora